kahe biye ya. Ay. Bojo ne. Aku tahu sih, bojomu tahu tak jamo lho kok ora ambek diadine sik nilam kuwi yang mpun Pak. Ngono doae bojo kula nek turun koyo mblumbang yo lho rasane. Kok koyo mblumbang maksude? Sampeyan kok kanggo kabeh. Darine kowe iki nek nglekar ngono kuwi bisa ngilirono, bisa ngombang. Pundine ku ta? Mas Dodo apa? Heeh, asline ndlingo mangunan ya, Dok. Eh? Jati Mulya, mbiyen kuwi gayane seneng nonton, gawe go kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Yo. Ora pinter nyuting. Ning pinter apa? Pinter nginjen. Kok ta? Asline sing diceng kowe kok ditanggri. Anggere kowe ngadeg rek dhewe wis. Apa piye, Mas Dodo? Kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Heh? Apa? Wah, mbeleng iki gulake ra masuk. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jewil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP kowe. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pas sing ngene iki lho. Ayo wis ben ra apa-apa. Jenom lho kowe iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Kene jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye to kabare? Sae, Pak. Kuwi wis kok ngendi? Sing omah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus ana kowe kok numpak opo to? Lah lah kula. Citraksi, kok tak jenenge citraksi. Bagus-bagus kok gagap. Nah. Surabaya kae jagongan raku ning arep kowe engko dalem saka samping mosok ngerti kulo saka samping Pak nyambut gawe apa so aku muni shooting nggih niku Pak kene gagap dene gaya ra masuk gundulmu kuwi apa ora we aku kok wani rotatin tatine wong tuane we minggat kok suarani karo anake. Ya. Ayo sih. Ya ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih.